Ciu apa kok orang anak? Ya ciu sing enak. Ya orang anak-anak ki madain Cina ki jelek banget. Rasanya jan kecut kaya lambene tangga sing ngomongi kepenak banget iki. Ya wis ora apa-apa. Wis mau tak karena arep pirang liter. 30 liter ben kena nggo se-RT. Ya wis kita tak karena aku 30 liter awas orang bayar tempiling bolak-balik cek jejeg naring sawah nyong. Guplak. Kuwi salah sendal apa bakul ciu? Kena nyong bakul ciu salah sendal ngono to lep ora kenal lepot kowe ya. Cingire lah. Tuh bocah kon gila ih banget untuk ciu 30 liter ben dadak. Ngecicil kowe ngomong cingire barang ngono to tak bokor duit 50.000 yo. Tabok mriyang sebulan kowe nembe. Ora jere-jere ngidul ciu ora karo duit apa kowe. Lho. Arep gel apa ora bocah jejel takoni. Kene duite. Loh, ilo. Duit 500 sih gua apa loro mani. Kerasa ketok. Jelek temen dadi bocah kowe kok. Kok ciu kok regane 1000 kerasa ketok. Suntok maling bang apa sih? Ciu-ciu larang kok. Jelek temen ki anak siapa anak samingin bansen kae bocah jangan lho. Ilo. Wah bakul bensin apa bakul ciu? Bakul ciu lah, jelek temen kok dadi bocah. Tuku-tuku ora gelem bayar 1000 sih mau apa tuku jembut beli telu. Jelek banget anak siapa pancen anak samingin. Ya wis lah, beban untuk ciumu, mending untuk PL. Loh, ilah ki bocah. Cilik-cilik ngerti PL kan ndi jane kowe? Sekolah nang ndi? Gurune mari kaya gua, Mak.